kesana. Iso latihan karo turi-turi putih tak anu. Sampai wong nyanyi turi-turi putih. Ora kuwi ke ampun kelingan mboke ngono. Ora iso. Kelingan mboke. Pinten? Kuwi kan si anu kita to. Anake kuwi. Pinta. Heeh. Nur deh. Nur Nuris Nanto. Sumari kok. Oh, tayo. Nure Sumari. Semua paling mendak pisan. Sapa? Duit. Oh. Kayaknya aku si Nur. Kula atin engka nyanyi. Oke. Dan anu sok semua anu ya rewang-rewang ora sanggup wong-wong kadhe. Ini belum menengah. Ora belek. Do kabeh. Ya, Ora iki Iya ya. heeh, iki neh ngene. Wis ora aku wong direwang. Tapi anu lho yu aku nek nyabu wong tandur lek kurono bar